Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di kajian Gusma, kajian Kiai Haji Ahmad Dauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ana wong majusi, selek-elek wong majusi ku gak roh pangeran. Ngrabi anake dhewe. Mergo dia anak ayu, ndek mikir. Wong anakku ayu dikeloni wong liya sing ngurmat aku. Dadi dirabi dhewe. Saking kurang ajare situ. Bareng ape hubungan suami istri, ana wong notok omahe, nggawa mboten notok ing surah, nggawa lampu plik sentir. Tiap diparani wong majusi melayu. Engko angger geng sedelok rono meneh sampai salah samarot 3 kali. Suwe-suwe diparani, bareng diparani ternyata cah rondo iki wong rondo iki duwe anak cilik-cilik. Ditakoki, "Kamu kenapa begitu?" "Kula nak eling anak kula do nangis, kula meksa njaluk jenengan, mergo jenengan sing duwe. Tapi nak eling jenengan majusi, kula muslimah, kula isin, mosok wong muslimah njaluk wong napa? Majusi." Terus jare sing majusi, "Ya wis ketong-ketong ngene tak jupukno gandum." Wong Arab ngene gandum. Dipikul gandum, dipikul dhewe ora ngongkon pembantu. Lho barokah ini langsung tobat saat itu juga. Ya ora sida ngumpuli anake tobat. Nah cerita itu yang mendapat cerita itu di kitab-kitab hizib biasanya. Walhasil ceritanya ada seorang wali mimpi ketemu Rasulullah. Rasulullah itu titip salam sama orang itu. Barang ditakoki ning kampung kono iku ora ana wong jenenge iku kecuali wong majusi sing berdua rabi anake. Akhirnya sing cah iku mau pikir, wah ngimpiku salah ya. Mosok Rasulullah salah alamat kirim apa? Salam. Walhasil dia mosok ngimpi Nabi kok salah. Bolan balik. Mboten enten namuni yo. Mboten nggih sing namung tiyang niku sing namine niku. Walhasil diparani wonten napa? Wong akhire si wali mau cerita. Kula nu ngipi ketemu Nabi kan titip salam teng jenengan. Ape ra tak sampekno jenengan kelakuane ngono ya. Terus majusi langsung muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Waget wali mah. Kenapa demikian? Kejadian malam itu tidak ada yang tahu kecuali saya. Kok Nabi murah berarti Nabi tenan. Kok Nabi murah berarti Nabi tenan. Ya memang kalau ketika kita dewa-dewa no fakir, zuhud, enak, tanpa hisab ini seakan-akan kita itu senang fakir, mergo bebas hisab. Nah, tapi nak delok randi kekuatan bergening ambek non muslim terus gawe salat kangelan. Lho nggih to, misale sampean buruh ning Jakarta. Posisi buruh, majikan ra salat kon nyupiri, wae salat ra mandeg piye apa. Nah, tapi nak kowe sing majikan buruh ra salat, wae mandeg kowe salat. Ayo malah salat, anutlah ra paham lah wis makmum. Gak tak pecat, selesai kan? Oh, tetap gara-gara melarat itu tetap raiso akamus. Soalnya, mulane ngaji ku sing imbang ya, ojo pengagum kemiskinan. Melarat itu rasa mbok kagum-kagume biasa ae. Tapi ojo mbok gedhingi dosa kowe. Kuwalat wong melarat napa? Gedhe wong melarat apa? Dosa. Tapi ojo dukung, maksudnya wis ora usah didukung wis akeh malah menapa? Mbok dukung. Wah, malah parah, malah napa? Parah. Lah amar ma'ruf nahi mungkar itu syarat utama tadi ada adna malin nggih, ada adna napa? Jahin untuk yutahasson. Buktine semua nabi itu punya kekuatan sing dadekno enggak tersiksa. Ini ku ma ba'atsallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Allah tidak pernah ngutus nabi kecuali dari kasta tertinggi. Ya tujuannya wow, ada sistem sosial yang menjaga. Lucu kan, wong Quraisy gudinge ngono mek Kanjeng Nabi, tapi ora tau mateni mergo sungkan Abu Thalib. Sungkan sinten? Abu Thalib. Sayyid Abbas urung Islam, tapi nak Nabi dipateni ya ora trimo. Sampai Darun Nadwa kebingungan carane mateni Muhammad tu piye, ndekne keluarga napa Quraisy. Sampai ono iblis mendo-mendo wong ngene ae tiap desa ngirimno satu pemuda. Engko ben dame Muhammad berceceran pen nuntut sapa ndek nek sing mateni tiap desa duwe utusan sing mate kangelan. Mergo Nabi diutus fi manaatin mingkau. Nah ketika Nabi pindah teng Madinah niku asline nggih mboten wong asing-asing amat. Mergo tiyang Yasrib niku wonten suku besar jenenge Bani Najjar napa? Bani Najjar. Bani Najjar niku keluarga besar Nabi saking Sayyidah Aminah.
Mulane teng bar janji diterangno ketika Sayyid Abdul Gerah niku mergo nilii keluargane mimbanin Najjar. Paham ya? Jadi intinya ya gadah manaatin min qaumi. Ngene iku Bani napa? Bani Najjar. Jadi napa jenenge sebutinu wa makatha fihim syahron yu'anu nasukmahu wasakwa. Niku suku napa Bani Najjar. Akhwalihi min Bani napa? Najjar. Dadi eling-eling. Dadi mboten saged. Mane sampean ya ora usah protes. Kadang-kadang kena apa wong alim-alim ya rontok-rontok Gus, rontok-rontok mulya karepe ben rapati repot nemen-nemen. Misalnya kayak wong alim terus wong biasa total wino terus kon bubut ruhin. Nah, wayahe mulang wayahe kon apa? Bubut. Ayo repot. Dadi Gus pangeran ape ora ngono ora tiga. Jadi paham gitu. Terus kula suwun ini fatwa resmi secara ilmiah. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar dibutuhno adna jahin wa adna napa malin. Sebab itu mulai riyen agama ini butuh syaukah, butuh kekuasaan. Nah, ketika butuh syaukah itu terus wong nafsiri macam-macam. Ono sing menganggap itu partai politik sehingga mereka mendewa-dewakan partai politik. Ono sing menganggap itu uang sehingga harus orang Islam harus kaya. Ada mengatakan itu ilmu semacam-macam. Sing bener guys semuanya itu memberi nopo kontribusi. Kita harus enggak usah munafik lah. Dulu yang bisa ngusir pasukan salib ya sistem negara karena saat itu Salahuddin Al-Ayyubinu termasuk panglima perang. Sing iso ngusir pasukan salib itu termasuk nopo sistem negara. Tapi kita percaya sistem negara nggak repot. Nyatanya orang-orang Islam yang minoritas di negara-negara barat karena sistem sosialnya baik, perilakunya baik, menjadi menarik, akhirnya juga bisa mengislamkan orang banyak. Seperti Islam Gujarat, Punjab, ke Aceh. Mereka hanya pedagang, sistem sosialnya baik, tahu-tahu menarik. Walhasil orang Aceh banyak sing nopo Islam. Terus sampai Wali Songo itu tidak mengandalkan negara, mengandalkan sistem nopo sosial, terus macam-macam. Tapi intinya butuh adna jahil, wa adna nopo malin. Artinya kalau Islam pertama masuk Indonesia itu wong sugih ta wong melarat. Ya wong sugih, wong pedagang lintas negara, pedagang biteng ngarang-arah ya iso lintas apa negara. Wong iso pedagang lintas negara India Aceh iku. Wah cukup ora pedagang biteng nggo balik tok wis. Entar. Paham gitu terus niki nggo peringatan dadi lha itu sing jenenge tamkin. Lah iku maknane tamkin. Ini terus kembali ke ayat ini. Lah ngono iku jenenge maknane tamkin. Tamkin itu kekuasaan. Makana yumakkinu tamkinan wis tetek. Lah tetek iku butuh adna malin wa adna napa jahin. Syukur-syukur maksimal tapi minimal napa adna, minimal napa adna. Nggih contoh paling gampang ngeten nggih. Ini misalnya waya pemilu nggih. Kula pernah ditanya sama seorang kiai, "Gus, Partai Islam andekan bersatu kan tetap kalah sama Partai Nasional karena yang menarik itu Partai Nasional. Misalnya, itu apa kita wajib bela Partai Islam apa enggak?" Jawaban kula sederhana, saya ini tidak orang politik tapi nak kon cerita hukum iso. Wis bakas hukum Gus, secara hukumnya piye? Ya hukumnya nak ra setuju ngetokno ra setuju nih. Misalnya begini, Partai Nasional itu didukung 80%, menang. Partai Islam 20% mesti kalah. Kamu jangan karena putus asa bilang, ya sudah kalau ditimbang mesti kalah ya tak kayak no Partai Nasionalis misalnya. Berarti nanti Partai Nasionalis malah besar kepala karena merasa bangsa Indonesia 100% dukung dia kan. Tapi kalau yang Partai Islam tetap ngetol Islami kan dia sadar ketika menang pun sadar ada 20% yang nggak milih dia. Paham ya? Nah kadang uang cara berpikir gak ngono was timbang didukung kalah menisan. Ya menisan numpang wong liya mestinya ndak begitu cara berpikir. Mergo kok gak ono adna jahil. Nyatane gara-gara untuk suara 5%, 6% ya nyatane sing lamar isih akeh. Senajan akhire dadi bulet lah kan sing lamar ya akeh. Ya barokah entuk kan ono adna jahil kan. Lha umpama 0% kan gak ono sing lamar mergo gak ono adna napa? Jahil. Ya cara cawe wedok ono ayune lha kok ono sing lamar, salah ayune blas kan repot kan. Lha iku hebate ulama-ulama riyen terus menjaga agama ini butuh adna jahin wa adna napa malin. Lah adna malin itu kuwatire nggih kados sing dialami wau kanca kula wau nganti ngalami kadal fakru ayakuna kufron. Ya misale ke nyupiri wong fasik terus kon ngetero ning nggon maksiat, misale ki hafal Quran to iso maca Fathul Qorib. Piye ki hukume?
Nulung maksiat. Tapi nak aku ora tak turuti dipecat. Bojoku ora mangan yo maksiat. Bareng golek kanca rugen padha mlarate. Maksiat kan. Ruwet kan? Lha iku gara-gara apa? Gara-gara fakir kan? Lah iku maksudnya Nabi kadang dawuh kadal fakru ayakuna kufra. Tentu ya konteksnya tidak selalu, tapi memang ada suratul masalah, ada bentuk kasuistik yang memang ekstrim kan, napa? Ekstrim. Mulane riyen pas ana kecelakaan teng Jakarta, anake menteri nabrak wong mati. Bariku anake artis nabrak wong napa mati. Lah pas niku wonten kundangan kenduren teng kampung kula, iki tiyang kathah. Walimat tasmiyah. Kula kan terkenal ora tau pidato, wis masyhur. Tapi wong niku waliman terus ya wong cangkem dulu wae. Wah, gara-gara sugih lho Gus. Muga ora sugih agak ngarah nabrak wong. Lah, perkarane apa? Lah ora ndek mobil kok nabrak apa? Dadi gara-gara sugih akhirnya nabrak wong ya. Mergo duwe napa mobil. Tak omong, lah supir-supir sing kere-kere tenggane nabrak wong. Ora melu duwe tapi gara-gara supir nabrak wong. Lah iku tangga-tangga sing nabrak wong di penjara, iku melarat iku. Lah ya iku melarat. Gara-gara melarat dadi supir buruh, akhirnya nabrak wong. Akhirnya kula terpaksa. Mau kan Sohibul Bait nganggon kula pidato. Ya aku gelem tapi ben nerangno iki tok. Ngeten, manusa niku teorine mesti salah. Nak separo. Maksudnya piye Gus? Ngeten. Nak sing nabrak iku anake wong sugih, gara-gara sugih wong iku nabrak. Engkau gara-gara di duit wong iku selingkuh. Ketika rame-ramenya banyak tokoh yang punya babon nganti 40, orang bilang gara-gara sugih selingkuh, gara-gara sugih main perempuan. Tapi lucu kan, manusia iso mbok walik kan. Engko nek ana wong melarat dadi lonte, gara-gara butuh ekonomi dadi lonte. Lha sing bener iku ndi? Lha iya kan? Lonte-lonte kalau kamu tanya sebagian alasannya karena apa? Ekonomi. Tapi kok wong-wong sugih sing ngrentengi wedokan gara-gara kelar ngrentengi duwe ekonomi. Lha kok lha sing bener endi? Lah itu teori. Terus kalau takut, lah sing bener putih kok. Lah aku kiai, sing bener hidayat ora hidayat ta bener. Nak sing untuk hidayat gak maksiat, sing untuk hidayat cangkemmu lho kok terus menang-menangan ya ora ngono. Artinya kalau teorinya manusia pasti salah kan? Kowe muni kergo sugih dibatalkan teori nek ana lonte melarat alasane ekonomi. Lah kuwatir kula sampean ngaji itu ndak memahami itu. Lane kula nganti nerangno detail masalah teori ini Ibnu Khaldun Imam Ghazali itu tadi alladzina immakkannahum fil ardi aqamus shalah. Dikai kesempatan nglakoni salat. Lah kesempatan yo macam-macam. Nisbate buruh ambek majikan, luwih di kesempatan di salat. Luwih di kesempatan majikan. Berarti nek iso wong Islam aja dadi buruhe wong ora salat. Karena kowe nak buruhe wong ora salat mengancam potensi salat Anda. Paham gitu. Jadi wahakada, pokoknya al-wasail fi hukmil maqasid. Cara teori usul fikih al-wasail fi hukmil maqasid. Dieling-eling ya terus kula fatwa tenan teng mriki pokoke sing wis biasa melarat berlebihan saiki ora usah napa berlebihan, melarat sing biasa-biasa wae, paham ya sing biasa wae. Karena menurut teori amar ma'ruf nahi mungkar itu bahaya sekali dalam konteks ana hegemoni, ana teori macam-macam eksploitasi itu bahaya sekali bagi kaum lemah. Ya, makanya kita kepengen makan nahum fil ardi tapi langsung aqamus sholat wa atawus zakat terus wa amaru fil ma'ruf wa nahu napa anil munkar. Eling-eling lha iku syaraté kudu napa wonten adnal jah ambek adnal mal. Ya wonten adnal jah ambek napa adnal. Kula ngrasakno nggih Arab Saudi nih. Arab Saudi ku ra iso politik. Tapi Amerika ra iso bayangno urip tanpa Arab Saudi ndi minyak sak monaki. Boeing ra iso bayangno ora ana musim haji be umroh. Pesawatnya sing nganggo sapa? Jadi wan artinya kan duwe bergaene kan gara-gara barokah sugih. Barokah napa? Sugih. Mengko nate delok film barat olehku guyu ra barbar. Film Kiamat 2012. Olehku guyu ra bar. Kula kan ambek ngenteni kiamat, nek menawa kiamat tenan dadi sering di SMS kanca-kanca sing nggih padha kene ambek kula biasa guyon. Gus ngentosi kiamat teng pundi sing Kiamat 2012. Tandeni ning omah. Monggo Gus enteni bareng-bareng teng mriki. Walhasil kula delok film kan dipersiapkan wapal sing bebas napa kiamat.
Ada pakar apa, pakar kimia apa, pakar fisika apa, pakar iku mlebu. Bariku ahli apa mlebu, ahli listrik. Terakhir wong Arab utak-utuk mlebu. Ditakoki mbek, "Lha iku ahli apa? Iku ora usah ahli apa-apa, iku sing biayai." Ternyata di barat tuh gambaran wong Arab itu tukang nopo biayai. Dadi sing Arab teko mau utak-utuk tok. Wong do takok, "Lah itu ahli apa?" Itu ndak perlu ahli apa, itu yang biayai. Tadi gambaran wong Arab itu. Loh, ternyata di dunia nyata itu ada. Ketika direktur Boeing ditanya kenapa sering bikin jet pribadi, yang beli siapa? Nyediain orang Arab. Nyediain apa? Orang Arab. Gak melete tapi. Iya, di Jeddah itu ada bandara pribadi, bandara haji, bandara King Abdul Aziz, bandara jet pribadi. Saking akeh wong di jet pribadi. Menanggene wong Pak pesawat itu melete ora karuan. Lu barokah iku wong Arab dihormati. Temu di Eropa. Ya wong Arab ora perlu iso bal-balan. Sulaiman Al-Fahim cukup tuku Manchester City selesai wis. Lah opo? Dadi pelatih buro, dadi bintang ngene apa? Buro. Aku sing duwe napa? Wong Arab. Dadi kula nu maca ngoten mau iya bener alladzina immakannahum. Saiki Sulaiman Al-Fahim be salat Manchester City perlu pamit ta ora? Gak perlu pamit wong sing duwe. Jajal dia misalnya tukang sapu, apa sholat tak? Pamit kan? Berhubung sing duwe. Menawa malah sing ora sholat tak takno sajadah iki aku pe sholat. Lah iku jenenge wis makan nahum napa? Fil ardi. Ya mulane aja geman gedeng wong sugih nemen-nemen ya aja geman, gedeng melarat nemen-nemen aja geman. Iki fatwa ilmiah. Terus sampean kudu mikir dadi makanna. Dadi maknane tamkin niku cara Imam Ghazali, cara Ibnu Khaldun apa? Adna malin wa adna napa? Jahil. Yang untuk mengawal agama. Tapi wow, kalau dalam sistem global, kowe nganggo teori napa wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbu wa adwam bighairi ilm. Jadi kayak jogeman ngerusak tempat ibadah wong liya, jangan-jangan saudara kita yang minoritas di negara lain jadi korban sasaran. Nak niatem ngono iku toleransi yang baik. Nak niatem ngono, kaya kowe ra misoi pangerane wong kafir, kuwatire Allah. So, ya akhirnya Kanjeng Nabi wis amat lereni iku. Pertama dikongkon nanti sempat jadi syariat. Jebule akibatnya pangeran apa? Dipisoi. Dadi korban. Mulane penting nasa mansuh ya penting. Nyatane kejadiannya malah karu-karuan napa? Mboten karu-karuan. Wa iyyukadzibuka faqad kadzdzabat qablahum qaumun nuh wa 'ad wa thamud wa qaum Ibrahim wa qaum afalam yasiru fil ardi. Afalam yasiru ana ta ora padha mlaku sapa kafir Mekah kufaru Makkah fil ardi ing dalam bumi. Adakah mereka ndak jalan-jalan? Maksudnya jalan-jalan iktibar. Fatakuna mongko dadi sebabe ana iku lahum kedhe kufar apa kulubun pira-pira ati. Yakiluna kang iso mikir sapa kufar biha klan kulub. Ma ing perkara nazala kang tumurun apa ma bimukadzibina klan pira-pira wong sing mendustakan qablahum sedurunge kafir Mekah. Au adzanun to dadi duwe kuping ya sama ora kang iso krungu sapa kufar biya klan adzan ben rapati budhek nemen-nemen mergo roh tema dunia roh donya ai ikhbarohum utawa akhbarohum tegese pira-pira kabare kufar bil ihlaki lan den rusak wa kharabid diari lan rusai omah fayak tabiru moko dadi itibar sapa kafir Mekah fa innal qissah kejadiane ngene ayo qissah ta tegese kejadiane ngene nganti wong kafir ra iso mikir kejadiane ngene la takma ora picek apa al-absaru pira-pira pandangan mata walakin takma tetapi ini picek apa al-qulubu ati alati kang fisuduri kang dalam ati wong kafir iku mripate ora picek tapi atine picek wa yastajiluna kalan padha kesusu mempersegerakan sapa kufar kang sira bil adab iklan terjadine siksa to wala yukhlifalan ora bakal nyulayani sapa Allah wa'dahu ing janjine Allah bi inzalil adabi kelawan nurono siksa fa anjazahu mongko nurono sapa Allah ing adab yauma badrin ing dalam perang Badar wa inna yauman lan sak temene sedina ing rabbika mungguh pangeran sira min ayamil akhirati sang pira-pira dina akhirat bisa babil adabi iklan sebab anane siksa ka alfi sanatin iku padha karo 1000 taun mimma sangi hitungan tauduna kang ngitung sira kabeh kita iklan taudun wal ya ilan ya mimma yaudun fit dunya ing dalam dunya wa ka'ayyin min qaryatin pirang-pirang desa amla itu kang ngembarno ingsun lah maring Korea wa ya halete Korea ku zalimatun iku zalim
akeh perkampungan sing tak barno padahal zalim tapi sekali tak jupuk summa akhadtuha mongko nuli ngalap ingsun ha ing Qaryah ai al muradu kang dengarne ahli penduduk Qaryah wa ila jalan maring ingsun sarasan al masiru tai bali ai marjiu tegese nggon bali kul ngucap sira Muhammad ya Yohanes eling-eling manusa ahla Makkah ta tegese penduduk Mekah zaman iku innama ana angin muslimin ingsun aku maring sira kabeh nadhirun iku wong sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas bayunul ingdari tegese banget oleh ngekeki peringatan wa ana ingsun basyirun ngekeki berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin faladina mongko te wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina sholihati ngamal saleh iku lahum tetep kedhi ladina maghfiratun dari pengapuranan minadzunubi sing pira-pira dosa wariskon dan rezeki karimun kang mulya wa rizqun karim al jannatu swarga waladina uta wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing pira-pira ayat ingsun ayat Qur'an iki Quran oleh tumandang fi ibtaliha kelawan batalno ayat mu'ajjizina kang ngapesno kabeh nah kira kita mu'ajjizina kang gawe kapesan kabeh man ing wong adba kang anut sapa man to itaba kang anut sapa man anabi ing kanjeng nabi ayun sibunahum utawa yan sibunahum tegese nisbatna sapa ngakeh hum ing man itaba nabi ilal atsi maring apes wa yathabitunahum lan padha ngekei apa ke nglemahno ngoten nggih nglemahno sapa kufar ing ashaban nabi anil imani sang iman muqaddirina tegese ngira-ngirakno sapa ngake azana ing apes kita anhum saking kabeh wa fi qiraatin mu'ajizina musabiqina tegese sondisi kabeh lan ora ing kita yadzununa tegese nyangka sapa kufar ayu fawituna yen to ngepotno sapa kufar ing kita diingkarihim sebab ingkari kufar alba'sa ing tangi sangka kubur wal iqbal lan siksa ulai ka te mengkono-mengkono kabeh iku ashabil jahim iku penduduk neraka jahim ainari tegese penduduk neraka niki kula terangno nggih masalah istilah pangeran nggih falladzina amanu napa wa amilus sholihat terus wonten sa'au fi ayatina mu'ajizina napa mu'ajizina ngaten kula terangaken nggih kena apa Quran niku dianggap mukjizat paling dhuwur nggih kula niku ngrasakno tenan nggih dawe ulama niku mudah difahami tapi nak mbok angen-angen terus koyok kadang iku ana konteks sing gak pas niki rungokno aja salah paham nggih kula pun neliti min awalihi hatta akhirihi di pangeran nak dawuh rak datar pokoke wong iman lan nglakoni ngamal saleh iku swarga nak wong elek lan nglakoni kekafiran napa neraka itu beda mek dawuh ulama iku ana provokasine wong nak minum arak iku salate ra ditampa 40 dina wong salat ngethuk kaya apa tapi nak ngrasani wong tetep neraka wae nak duawu iku ekstrim-ekstriman dadi nak sedekah kaya apa nak diudat-udat ora ono napa ganjaran itu beda dengan istilah Quran lah Rasulullah itu kadang pakai istilahnya Quran kadang pakai istilahnya ulama maksudnya istilah-istilah yang dipakai basyariah itu ada seorang ulama yang meneliti itu ternyata memang tetap kualitas dawe Allah sing netral itu lebih serius dalam konteks real. Ini ruang aja salah paham ya. Lebih serius dalam konteks nopo real. Misalnya begini. Ana wong bar mabuk, bar zina, bar korupsi, bar judi. Wes pokoke kabeh elek dilakoni. Bariku terus mulai. Bareng mulai ana cah cilik ditabrak mobil dislametno. Kira-kira keluargane iku matur nuwun ta ora? Mboten fair jawab. Matur nuwun kan? Matur nuwun. Kamu kan enggak dalam teori nyata kan enggak ada syarat yang oleh nulung cacili sing abi ditabrak mobil syarate wonge salat wonge ora tau zina ora tau korupsi ora tau mabuk. Kalau fikih itu pasti begitu, syarat melakukan kebaikan itu pasti syaratnya banyak. Padahal sing disyaratake ora nepaki kejadian iku. Sing ana tepi syarat nepaki. Lah itu kata ulama, iku sirine Quran iku nak ngendikan datar, jagani kejadian ngene iku. Lha ngono ku delalah tenan tau kejadian. Ngene wau. Ana lonte mumisah iku lonte. Mulai bar kerja, ya kerjane lonte maksudnya. Lha iku delalah ro asu ora kucing. Contone iku asu nek hadis iku. Mboten sing nate ngaji, contone asu napa kucing hadis? Asu kan. Ana asu ngeleti lemah. Pikir ini. Saakene cah, mung jenenge lonte agak priayi, medhun ning sumur. Dijupukno banyu nganggo sepatu butin. Nah, cara santriwati malah ra iso medhun sumur to. Barokah lonte ku malah pinter medhun apa? Sumur.
Terus diombekno. Mboten iki cerita, diombekno pangeran matur nuwun mergo kewane. Lho asu ra ya hamba Allah. Diparingi tobat dadi sholihah. Ya wis dadi wong saleh. Ndak artinya kan pangeran nak ngendikan kan wong iman be amal saleh iku ganjaran. Kadang amal saleh iku tumibane ning wong elek. Tapi nak ulama mesti ana provokasine. Apa gunane ngamal saleh nak kelakuane ngene-ngene pokoke wis bombardir lah gampangane wis wong diteror tok. Apa gunane ngamal nak ra ikhlas, apa gunane repot pokoke dadi mulane ulama iku medeni paham ya mulane. Mulane bapak riyen nak guyon. Ulama tak angen-angen menungso, aku saiki sanut Qur'an lah. Lah sebuti mboten anut ulama. Tak angen-angen niku padha ulama wae kok tambah repot. Memang itu nyata. Sedekah nggih ngoten. Sedekah sing ditampa Allah rak sing niate bener. Paham ya cara teori ulama, sing niate bener, sing disedekahno dhuwit halal. Wis pokoke syaratnya ruwet. Halal bener ruwet pokoke walhasil ruwet. Tapi pangeran dawuh sedekah ya pokoke sedekah. Ya tenan. Ono kadang kejadian ku aneh. Niki cerita teng kitab, tapi saya ndak bilang ini hadis kayak ada di kitab. Ono wong Majusi, elek-elek wong Majusi ku gak roh pangeran. Ngrabi anake dhewe. Mergo dia anak ayu, ndek mikir. Wong anakku ayu dikeloni wong liya sing ngurmat aku. Dadi dirabi dhewe. Saking kurang ajare sinten. Bareng ape hubungan suami istri, ana wong notok omahe, nggawa mboten notok ing surah, nggawa lampu plik sentir nih. Tiap diparani wong Majusi melayu. Engko angger geng sedelok rono meneh sampai salah samarot 3 kali. Suwe-suwe diparani, bareng diparani ternyata cah rondo iki wong rondo iki duwe anak cilik-cilik. Ditakoki, "Kamu kenapa begitu?" Kula nak eling anak kula do nangis, kula meksa njaluk jenengan, mergo jenengan sing duwe. Tapi nak eling jenengan Majusi, kula muslimah, kula izin, mosok wong muslimah njaluk wong napa? Majusi. Terus jare sing Majusi, ya sekene ngomong ngene tak jupukno gandum. Wong Arab ngene gandum. Dipikul gandum, dipikul dhewe ora ngongkon pembantu. Lho barokah ini langsung tobat saat itu juga. Ya ora sida ngumpuli anake tobat. Nah cerita itu yang mendapat cerita itu di kitab-kitab hizib biasanya. Walhasil ceritanya ada seorang wali mimpi ketemu Rasulullah. Rasulullah itu titip salam sama orang itu. Barang ditakoki ning kampung kono iku ora ana wong jenenge iku kecuali wong Majusi sing berdua rabi anake. Akhirnya sing cah iku mau pikir, wah ngimpiku salah. Mosok Rasulullah salah alamat kirim apa? Salam. Walhasil dia mosok ngimpi Nabi kok salah. Bolan balik. Mboten enten namuni yo. Mboten nggih sing namung tiyang niku sing namine niku. Walhasil diparani wonten napa? Wong akhire si wali mau cerita. Kula nu ngipi ketemu Nabi kan titip salam teng jenengan. Ape ra tak sampekno jenengan kelakuane ngono ya. Terus Majusi langsung muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Waget wali kok. Kenapa demikian? Kejadian malam itu tidak ada yang tahu kecuali saya. Kok Nabi murah berarti Nabi tenan. Kok Nabi murah berarti Nabi tenan. Lah itu sirinya Quran. Kenapa melepas amanu wa amilus sholihat. Itu beda kalau kamu ngaji ulama, mesti syaratnya banyak kan? Wong ape nikah wae disyaratno aja niati nafsu, tapi niati ngekeh-ngekehno umate Kanjeng. Nah, padahal sing nikah dhewe kepen kelon. Iso diwarai ngono barang lha opo? Artinya asal ulama nak ngendikan mesti kakean apa? Syarat. Nak mangan niati nguatno ibadah, rabi jare ngekeh-ngekehno sunah napa? Ruwete ra karuan. Ngono sik diancam nak ora sesuai syarat ora ditampa. Ya modelnya, tapi itu ya baik ya itu tadi untuk pelatihan baik. Tapi kalau cerita ini udah cerita sarasan. Kalau tradisinya Quran, kenapa ulama tetap mengagumi Quran? Dari ulama itu dawe dibatasi ruang dan waktu. Iki sing takwa karwan dadi wali. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum alladzina amanu wa kanu yattaqun. Terus sing koyo kowe yo ana fasilitase. Qul ya ibadilladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Wis kelakuan ngono lah, sing penting aja putus asa, Jung. Mergo innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Oleh maca jami'an fasih ra karuan. Dzunuba. Ijek jami'an dzunuba iku wis jamak. Ijek jami'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados kula nak ngaji ku seneng ora perkara sombong, perkara
ngilangi dosa kitmanul ilmi. Dados kula niku pas ngaji ya mbuwak dosa, iku dosane kitmanul ilmi. Jenengan ya mbuwak dosa izalatul jahli ngilangi goblok. Jadi ngaji iku wis mesti bener ya ngoten. Napa ngaji wis mesti bener. Nah terus bakdo ngaji teng menara nggih istirahat sekedap kula tetep kula jam 4 ngaos teng mriki kitab niki. Tapi kula suwun sing berhak ngaji sing wis biasa ngaji sedurunge. Ngoco kakean kono sing menara pindhare nek kabeh. Maksudnya kula harapkan yang ngaji kedua sing ngaji Qawaidul Asasiyah niku sing biasa ngaji. Sing boten melok nggih monggo tapi apike ora usah. Mergo nek wong anyar jenenge mualaf. Karena kula niku sinau Bukhari nggih lami sanget riyen teng sarang nggih sinau terus badhe kiai sinau sakwise kula ngerti tahqiq nggih sinau. Terus kula sinau Bukhari niku sering sanget. Mulane ketika Pak Najib minta kula mucal Bukhari niku tak anggap niku fasilitas kang pangeran kula saged khidmah Sunan Kudus. Wong mbah kula nggih teng mriki makom buyut kula Mbah Maksum, Mbah Asnawi Sepuh nggih teng mriki, Mbah Saleh nggih teng mriki teng pinggir-pinggir Sunan Kudus. Terus kula suwun mengke awal Oktober gimana sih? Jumat tanggal 7 Oktober. 7 Oktober niku kula ngaos teng menara ngaos Bukhari. Nah rencana kula nggih boten selawase nggih boten, yang jelas niku kula niru adat ulama arba'ina hadisan per bab. Terus mangke misalnya kita bu salat ya kula ambil 2, terus kitab zakat ya kula ambil 2 per bab. Tapi minimal wonten sing jenengan apalno. Niku karena itu ijazahe Mbah Mun, ijazahe bapak. Kenapa ada arba'in nawawiyah? Pulau Bukhari patang juz kira apal kabeh. Atok patang pulau hadis tapi kira apal inamal amalu biniat. Kan lumayan kan kok ngaji ngeten iki. Niat paham kita ora ngarah tapi niat ngilangi bodoh. Nomor 2 ngilangi ngamuke bojo. Lho karena ngindari konflik ku ya ibadah wasulhu khair. Rai koyo kowe nek roh bojomu iku semangat ngamuk. Tapi nek kowe ngaji Aja ngilangi, nyingkiri. Nyingkiri. Nyingkiri, mergo dilangi ra iso. Ini dawuh Habib Ali. Nyingkiri sementara. Nah, terus melane kathah niat tambah niate tambah kathah ganjarane tambah. Kula nu nate jagungan ya, sampai diantaranya kalian yai Mbah Mun bapak kan sering guyon, sungi-sungi guyon. Tak tahu kenapa sih GGNU sering guyon. Kalau nanti takut itu yang Muhammad ya. Kenapa sih Bapak GGNU suka guyon? Sungi-sungi guyon membakas masa antirong. Ini Pak Najib Rin masa antirong nomor ini. Kalian Pak Sinten Hadi. Apa ulil Sinten? Bandur Hadi ya. Nggih. Bandur Hadi Bali. Saat ini ketua NU. Nggih, Pak Surya. Ini kurian Pak Najib sering ke mriki guys ngopi-ngopi dolanan. Masaan. Masa antirong. Niku ternyata sausé kula ngaji ini dawuh Mbah Mun. Wong ngelawan kepengin nglakoni mungkar iku wis abot. Misale kangkang ini ora ndelok dangdut abot. Ora ndelok biskop abot. Barokah masakan, bakas melarat bareng, cocokan. Lu ngerti-ngerti esuk dangdutane sebar. Dadi intine dibalik mubah iku ana tarkul haram. Ane terus GNU sering guyon, sebagian an ilmin, sebagian ya pancen isane mau guyon. Tapi apapun itu ana fungsi tarkul haram. Mulane teng kitab usul fikih disebut haram iku mubah niku min khaisudatu. Hakikate mubah itu tidak ada. Mergo itsma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramimma. Karena ada barang mubah kecuali saat Anda lakukan berarti meninggalkan haram. Kowe nak pas turu coba anggap turu ngeblok. Hada tarokal ma'asiyah kullaha. Barokah turu iku statusnya aja kok. Ya bener kowe ora tahajud gak witir, tapi ya ora dangdutan, ora macam-macam. Berarti turu statusnya apa? Hada tarikul ma'asi kulliha. Nah, tapi sapa turu? Dugem ya ora, ngrasani wong ya ora. Provokator. Tapi intinya iku ilmu ngene iki ora oleh ilang. Ya ilmu ngene iki ora ilang. Sampai Imam Ghazali ngendikan somben ning zaman akhir iku qutbun nubuwah. Maksudnya wong sing niru kenabian. Iku mau isane iku sementing tarkul ma'as. Mergo ape niru taate nabi ora mungkin. Nabi tahajud nganti sikile waromat kodama nganti. Wis mboten kuat.
Lane terus ijazah teng sarang wis taate biasa wae, sementing tarkul mas. Nah tarkul maasi kok sampean langsung ninggal maksiat ku abot nak gak dilalekno mbek bakaran tero. Jagongan cocokan melarat. Itu penting cocokan melarat. Zamane pondok dhuwit ku arek 5.000 aku 14. Kene ku ayepe ra karuan. Bojoku kerenge ra karuan, aku malah bojoku ngusir. Jadi cocokan nasib iku wis nyeneng no. Wis nyeneng. Terus niki kula wau mun sepakat kalian Pak Najib terus kula suwun sing ndek kitab digawa. Sing ra duwe tuku, pokoke aja kulino ngaji nguping. Sing ra paham kudu mbah-mbah paham. Sanggepe nyenengno guru, napa? Nyenengno napa? Guru. Wong riyen sahabat ku ora paham yo nabi ku wonten sahabat Habib Ali. Didhawuhi nabi. Hisab, kabeh sahabat ku nangis kecuali wong desa iki. Terus sing hisab sinten Kanjeng Nabi? Ya pangeran. Hasaba bi nafsi, pangeran babak sing hisab. Iya jare Nabi. Duwi iki guyu-guyu sopan. Mengo mbek guyu, maksudnya mirip terus guyu. Kanjeng Nabi kaget. Saiki malah guyu-guyu piye ngene nangis. Diceluk, ya Arabi kenapa kayak guyu? Selama ini kenangan saya dengan Allah itu baik-baik saja. Jadi kalau yang nangani Allah pasti baik-baik saja. Mesti kenangannya dekne ning donya wis nganggo bumine Allah dibaro, ngombang-ngombe dibaro. Pokoke kenangannya mbek Allah ora tau njaluk bayaran. Jadi nak tawallal hisab binafsi mas akan baik-baik saja. Tahu Nabi ngendikan yat hakur rabbul salasatin. Allah ku guyu ning gone kelompok telu sing salat shaf awal ngene-ngene. Wong desa iku ora ngrungokno 3 poin sing disebut Nabi malah takok. Awayat hakur rabbu ya Rasulullah, mosok pangeran guyu. Qala na'am. Dari dawuh Nabi qala na'am. Jawabe wong desa iku lan na'dima min rabbin yathaku khairan. Kita tidak akan kehilangan kebaikan ketika ngadepi pangeran sing yathak. Sebenarnya kudu ditakwil lah supaya tetep mukhalafatul lil hawadis. Artine ngeten, riyen niku sahabat. Iku muni paham ya ora koyo pahami Abu Bakar Umar. Wong Arabi ya muni paham tapi nganggo versine dhewe. Dan itu ya cukup. Nah, mungkin baru kayak ngaus Bukhari, sampean akan ngerti cerita-cerita seperti ini. Termasuk niki terakhir kalau promosi Bukhari, promosi banget. Ono wong niku ahli maksiat, tapi seneng Kanjeng Nabi. Jadi gua ngeflan arane masjid Nabi ora lega, wong seneng. Dadi nek ngeflan arane terminal ning masjid. Tapi aja tiru, diamuk Pak Najib napa tiru. Iku gak lega narang. Walhasil terus sering diadili sahabat. Zaman itu kan ditakzir. Sampai kanca-kanca nak ngundang khimar. Bahkan ayulaqabu khimar. Walhasil terus ketika sahabat mulai saking mangkele dianggap gak ngergani Rasulullah, do melaknat. Nabi miyos, la tal anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Wong iki coba laknati ngono-ngono seneng Allah mbek Rasul. Niku sampean delok teng Ihya, teng kene Ithaf. Kalau aja apal takbir, persis lafadznya seperti ini, tidak saya kurangi, tidak saya lebihkan. Falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Ketika orang ini maksiat, itu tidak bisa maksiat ini mengeluarkan dia dari status mahabbah. Kula nate cerita itu tentang dosen teng Jogja. Niku dosen-dosen katase nangis cerita ngeten. Iya Bapak, wong Islam sing fasik-fasik iku kon pindah agama ya ora gelem. Padahal agama iki ngaramno narkoba, ngaramno judi. Ya kok ora milih agama sing halal lho. Jadi tetep artine duwe sisi seneng kan, maksud duwe sisi seneng. Iki aja diri ku ilmu, kowe ora usah. Ilmu ya ilmu ae ora usah. Berarti ngene berarti mbahmu ilmu kok ono berarti-berartinan. Wis pokoke ngono. Lah nanti itu syurrahul hadis no, syurrah para penyarah hadis. Kula sarah Bukhari kata-kata. Dicara wani mulang kula nate sinau Fathul Bari, nate sinau Irsyadus Sari. Nate sinau sarah-sarah modern kados Faidul Bari. Mergo pentingnya sarah modern itu ngeten Pak Najib ya. Lafaz sing disebut ulama dhisik kaya Hiroklu, ngono kan kira paham. Nak teng saiki kan diasul Heraklius. Misalnya Persia langsung ditulis Iran. Jadi dalam kurungnya itu saged bayangno Khurasan terus ditulis kawasan ini. Terus kadang-kadang kita modern niku penting kersane penulisan loh. Nggih sejarah niku sampean kan royo terus kaya Asibli. Dhisik wong Sibli ku wong ndi? Pikir Arab. Jebule Sevilla. Sevilla Spanyol. Mergo dhisik ulama iku akeh sing king Spanyol.
Al-Ghornoti. Pikir uang al terus Arab. Padahal Granada. Karena kitab sama kayak Andalusia. Ya, jadi kadang-kadang kitab itu ya terus ke anti kitab modern, kadang-kadang kita ya butuh. Jadi kulon gak ada kitab Atlasul Quran, gak ada kitab Khoritoh semacam napa niku tulisan kelas niku tentang peta-peta yang dulu jenenge iki itu nganggo nama kekinian. Jadi yang disebut Persia niku sekarang disebut nama Iran. Sing disebut Romawi teng Quran mboten Romawi Italia. Dulu kekuasaan Romawi nganti tok Bethlehem. Jadi nak darani Syam ketika ini ku Romawi karena pasukan Romawi di situ. Israel sekarang. Terus Palestina, Syam, nggih riyen niku jenenge napa wilayah Romawi. Jadi ketika hulibatir Rum di Adnal Ardi wa hum min ba'di ghalabihim zahlibun itu artinya Romawi yang di Syam. Ya tenggene Bethlehem nih. Bethlehem tak pikir apa jebule tulisan Arabe Betulahmin. Tak pikir apa jebule. Kula kan nate teng Palestina nate ziarah teng. Terus kula suwun kok jenengan ngaji sing ikhlas, ngaos Bukhari sing ikhlas ki pas ngaji ku disyukuri. Sing kula ngilangi dosa kitmanul ilmi, sampean ngilangi dosa nyingkiri ta ngilangi kowe? Nyingkiri. Nak jalan ngilangi. Jadi ya engko ilangi pirang persen kok kode aku. Tapi aja langsung hilang blas malah kesemper karena kaget. No, malah napa? Kaget. Tadi yang jelas itu mengke jam sekawan tepat kula nerusno ngaos teng mriki kersane kula khidmah kalian Mbah Bang kula ngaos teng mriki wasiate Mbah Bang. Tapi nak kula nganggarkan waktu khusus di luar teng mriki katose repot ya dawuh Kanjeng Nabi ana wa atqiya ummati buru'a minat takalluf. Aku lan ulamaku sing takwa iku ora tau memaksakan apa diri. Terus dari kersane mun iki mun kompromi niku mun kompromi. Berarti mungkin tapi cuma yang ngaji kuwaid asasnya saya mohon yang biasa ngaji. Nak sing boten nggih ora dilarang cuma enggak dianjurkan. Nggih mungkin walau kalimatan kersane Pak Najib matur monggo wis sampean terus engko bariku pamit lah. Karena nomor 3 mau. Kan gini mau. Saya enggak salah. Ayo saya cukup. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan semua khusus Gus Baha. Jadi ngeten nggih. Jadi kula niki dereng ngurusi teng ngene Masjid Menara niki pun dangu sangat. Kula mboten menangi dari Mbak Asnawi. Saya hanya dapat cerita dulu tuh Mbak Asnawi ini pasangannya dulu nu kalian Mbak Kamal Hambali. Namaran nggih. Mbak Asnawi dulu itu niku riyen niku mucale kalih tafsir Quran kalian hadis Bukhari. Ya, sajeng sasampunipun kapundhut. Ajeng ingkang ngrasaken menika Mbah Arwani. Dados Jumat Fajar kalian merin malam Senin malam Kamis menika mucal nggih Mbah Arwani. Sasampunipun Mbah Arwani pun udur dan saged atau niku kula bingung. Terus sinten nggih desak berbagai macam alhamdulillah kemudian Pak Ki Saroni kersa tafsir. Tapi kok jembuk tambahin neh ya ini kan ngene iki padha karo kowe mateni aku kok jeb ngoten kaya aku ngene iki bareng lanjut cerita ngeten aku nung ra iso jajan nang slamet ra ngene iki ada masalah kan nek aku ndek pekewo ngene iki ra enak ngene Kakek dak mateni atau sing mboten mateni mboten membatasin maksudnya gitu. Alhamdulillah Mbak Toniku sasamunipun Pak Mbah Saroni dawah udur, saya nggak tega untuk mengaturi beliau. Terus kemudian beliau ngeten, aku bukan mulai kapan sih? Mau sak kerso jenengan. Alhamdulillah kemudian tasih. Pokoknya intinya ngeten ampun dados beban. Sasamunipun Mbah Saroni kapundhut, lah bingung. Kalau saya minta matur Mbak niki Gus Baha. Tapi kalau mboten terus akeh.
Masalahnya kalau tasih ngrimo Gus Hana sing supaya saged rutin selama nek kula mboten mungkin nyancang Gus Bahak seminggu pisan mboten mungkin. Sampeyan kan Matekno. mboten aset damaran. Aset internasional sampe. Jadi rak trimo camat. Nggih hubungane kalian OJK. Ya, alhamdulillah sak sampunipun Gus Hana rada di trik nggih berbagai macam terus ane ana kersa. Alhamdulillah. Sak sampunipun Gus Hana kersa, kula nembe mangsuli Gus Bah. Ngeten lho masalah nek kula langsung jenengan ingkang ngisi, Gus Hana semakin boten kersa. Trik wae. Nggih. Dan ini sementara kula pending lah pun kersa dan saat ini kula wantun ngoten nggih. Lah terus kan tidak mungkin nyuwun sewu nek ting tafsir mungkin masih bisa, tapi nek muni Bukhari kan mesti orang tertentu. Masa aku ya lo Mas Sadat ngulang nggih ora kan nggih. Haripun ini tangi kok. Saya Sadat Adamaroni. Nggih haripun singkat cerita kula berkali-kali nggih ngobrol kalian Gus Bahak sawanten mriku tu mriki wong Salawangsul. Alhamdulillah dipun miwiti mangke pas tanggal 7 Oktober punika keleresan tanggal 11 Rabiul Awal. Kula kok apal keranten besuke niku khitanan masal teng Norong Mas. Betul lah paling ngoten niku Sabtu Pahing. Terus niku Jumat Legi mangke. Ya kirana niku wae. Alhamdulillah mangke intine pun kami juga begitu. Ojo sampai terlalu dadekno bebani. Ya kompromi yang terbaik niku nggih Jumat siang wonten mriku mangke dipun terasaken mriki. Jadi nek salah siji entuk songo niki salah loro niki. Salah loro. Waktune 8+. Nggih mekaten ya mugi-mugi napa ingkang dipun ngendikaken Gus Bah mangke saged berjalan dan insyaallah nggih karena sekian lama ini kenyataan nyuwun sewu di kelompok yang lain di sebelah kita ini seringkali kembali ke Quran dan hadis, kembali Quran dan hadis. Tapi saya belum pernah menemukan ada tokoh mereka yang ngulangno nek tafsir jerodo-rodo sing hadisnya babar blas duta tumun kula ngoten lho. Nggih. Jadi kita tidak pernah menggemburkan kembali kepada Quran hadis, tapi secara real justru kita ini melakukan. Nah, jadi niku atas ngeten di Indonesia ini enggak ada, hanya sebagian kecil aja yang mengklaim diri sebagai bermadzhab Syafi'i, tapi de factonya Orang MUN. Ngeten ya ora ana mengusap kok. Nyapa jam Iraq sih mboten wonten. Semua kan hanya sebagian. Ini de factonya ngikuti Imam Syafi'i, cuman bedane ana sing gelem ngaku beda ngoten mawon nggih. Lah kita ini ngaku mawon, lah kula piyambak mangke insyaallah nggih nderek nyemak, nderek ngaji, loren gede-gede tengene Basirajuddin. Nggih, termasuk napa kitab-kitabipun nggih. Wong sing dipun sebut niku kemarin kan golekake syarah Aini ini kok kan golekake. Syarah Aini ini. Umdatul Awam nggih. Nggih, mekaten nek kula mangke dawan ngomong kan mangke ngurangi wektalipun Gus Bahak. Nggih. Saged nggih mekaten ingkang sakula aturaken kirang langkung ingkang sami wallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngaji Bukhari dan saya kira usah ngomong notok. Monggo. Monggo nak badhe mriku. Lah diurusan sampai sana darana. Monggo. Darana lah kali ku kiai. Monggo. Darana kang ali darana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa yukrahu ittikhadul Qur'ani ma'isatan yatakassabu biha. Sedirungokno wae mbek tersinggung sithik-sithik wis ra apa-apa. Wa yukrahu lan den makrono wa ittikhadul Qur'ani apa ngalap Qur'an dialap ma'isatan ing golek pengupa jiwa. Dadi ra oleh ngapal Qur'an ben lari semaan terus entak entuk dhuwit ora oleh. Makruh maksudnya, orang nganti haram kok tenang mawon.
Ya takasabu kang gawe mergawe sapa wong biha kelawan ikilah utawa kang kerja sapa wong biha kelan maisah sing bil Quran. Wa akhrajal ajuri min hadits Imran bin Husain radhiyallahu anhu marfu'an hale marfu' mangqara al-Quran. Niki hadis favorit kula. Mante sapane wong qara aku wis maca sapa man Al-Qur'ana ing Qur'an. Kowe nek ancen lanang tenan wis maca Qur'an, fal yas'al. Moko njaluk sapa man Allah ing Allah bi sebab Qur'an. Dadi sampeyan nek ngaji Qur'an, njaluke langsung mbek pangeran. Wong kowe iku ahli Qur'an kok trimo tomak mbek menungso. Fa innahu mongko sak temene kelakuan saya bakal teko. Kelakuan maknane al-waqi' eling-eling nggih. Nek ki Jawa muni kelakuan ayi sya'nu wal waqi', sesuatu yang terjadi. Lah dhisik ku mbok piye critane wong kuno nak darani ngono iku kelakuan. Padahal saiki nek muni kelakuan iku konotasine negatif. Kelakuanem kok ngono. Padahal riyen maksudnya mboten ayyisana wal waqi' sesuatu sing terjadi iku kiai kuno nak muni apa? Kelakuan. Jadi misalnya ngeten. Kelakuane Zaid ngene, berarti fakta yang terjadi seperti ini. Eling-eling ya. Jadi maknane asya'nu ayil waqi' napa? Ayil waqi'. Lah mengke nak domire ku muannas ki Jawa digenti fa innaha ayil qissah. Niku mau akal-akalan mergo nak mudzakkar disebut asya'nu, nak muannas disebut napa? Innaha napa? Ayil qissah terus ngeten fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wong kebenaran iku ketok welo-welo kok nyatane wong kafir iku nolak. Tak baleni nggih. Wong kebenaran iku ketok welo-welo kok orang kafir itu menolak. Terus fa innaha ayil qissah ayil waqi'ah. Oh kejadian iku ngene. Ya bener mata mereka itu bisa melihat tapi hati mereka tidak bisa melihat. Berarti fa innaha ayil qissah al waqi'ah. Kejadian yang terjadi ngene lho. Wong barang ketok kok ora diimani. Mergo apa? La ta'mal absar, mata mereka tidak buta tapi walakin ta'mal qulubul lati fis. Lha iku istilahnya apa? Fa'in. Nah. Niku sing dhamir muannas. Lah nek dhamire niku mudzakkar disebut sa'an. Sa'an niku kados ngeten. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam mongko ngerti sira annahu ing sak temene kelakuan. Maksudnya kelakuan kuwi ayil waqi'. Fakta yang terjadi. Yang benar-benar Tuhan itu hanya Allah, bukan Lata, bukan Uzza, bukan Namrud, bukan Fir'aun. Jadi sakjane maknane sing pas ngeten fa'lam mongko ngerti sira annahu sak temene kelakuan ayil sya'na al waqi'. Kejadian yang sebenarnya itu la ilaha. Lah terus anahu darani dhamir sya'an. Nah dhamir sya'an ning niku makili la ilaha illallah Muhammadur. Nah berhubung la ilaha illallah iku kedawan terus ana tarekah termasuk tarekah satoriyah iku nak wiridan iku hu niku hu genteni anahu ya. Nah sing krungu kok jaba iku tarekah apa ha hu ngono. Jadi ku sing alhamdulillah saiki sing nglakoni ya akeh sing ra paham. Sing kritik ya ora paham. Iku ngene lho dul tak terangno ya. Dadi hu iku sangka kata fa'lam an. Nah, hu sing isine hu iku la ilaha. Nah, terus wis nyampur mbek awake wis dadi jiwane, terus wiridane namung apa? Hu. Lha iku sing disebut imriti fa'u ribat makna dhamiris syani. Wong nek is parek pangeran tenan hatta nahat qulubuhum linahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Imriti sing aran iku wali ilmu. Wong nek is parek pangeran, atine iku sebek pangeran. Saking beke pangeran nyebut la ilaha illallah ora kuat. Akhire mau sebut dhamir sya'an. Iku sing famin azimi sya'nihi lam tahwi. Itu sebut fa'u ribat makna dhamir sya'ni. Akhire nak wiridan gak muni la ilaha illallah tapi muni apa? Hu. Tapi ini buatan ijazah loh, yang nang mulai muni ha. Awas. Ya kadang ya iki ra ijazah. Bahaya wong ngene iki bahaya. Ya niki clear ya buatan ijazah lho nggih. Buatan ijazah nggih. Awas kena mbok lakoni. Kowe nak wiridan ya tetep apa? La ilaha illallah. Aneh-aneh. Engko nang mulai tuh ha. Cuma kula niku kan nyuwun sewu kan seneng ilmu. Jadi kula terangno, asal usule iku ngono. Itu disebut apa? Hatta nahat qulubuhum linahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Jadi hatta nahat sigo nejo apa qulubuhum. Manane naha iku nejo.
atine wong apik-apik iku nejo ning pangeran. Saking parake pangeran atine mamluk bi hubbillah. Berhubung wis mamluk nyebut, mamluk ku bek, nyebut iku wis ra kuat. Akhirnya nyebut namung dhamire sya'an. Disebut fa'uribat makna dhamire sya'an. Ya ben kira eling-eling ya dadi nek ana Ki Jawa muni kelakuan-kelakuan niku ayil wakek napa? Ayil wakek wasan. Mergo kelakuan nek basa sakniki kan kaya piye napa? Nggih sering kula takoki. Gus amen kelakuan-kelakuane sapa niku? Ya ben. Lumayan kan baru kaya ngaji. Rodok pinter to muni? Alhamdulillah ya. Aku ngilangi dosa kitmanul ilmi, kowe ngilangi dosa izalatul jahli. Ambek nyingkiri tukaran ambek mergo jare dawuh Habib Ali nak ngilangi ra iso ya. Engko ya tukaran ae. Pokoke bojo nak cerewet iku sarana dadi wali mun nang ngandel kula. Ya, dadi wali ku saranane akeh, alim angel, sugih lomo angel. Mergo sugewe ki durung apa meneh lomane. Sakjane iku fakir sabar, mergo fakire wis ki. Dadi luwih gampang jalur fakir. Lah iku fakir sabar bojo cerewet wis di 2 poin. Cerewete sing seru. Sing piring dantem norai to aja sing seru. Nek ora seru suwi apa? Wonten wali niku bojone saking kuwrenge niku nganti murid-muride urunan. Mbah, bojone jenengan regane pira pegat rabekno neh. Urunan. Akhirnya waline cerita, lu sing dadekno aku wali ku iku. Ngono kuwi ana santri sing protes kula ya. Nak kita ora dadi wali, Gus dadi jantungan. Iya iya. Nak sing ra wali mau jantungan tok. Terus setruk terus berangkat. Berangkat mari ora mau. Dimang qara al-Qur'ana falyas'alillah bi. Dadi kena iswani parak pangeran lewat maca Quran ya hubunganmu mbek pangeran. Mergo fa innahu mongko sak temene kelakuan berarti ayil wakek. Nanti karena ada kejadian nyata sok ben ngono wong maca Quran dienggo jaluk-jaluk menungso. Lah ngono iku kejadian nyata ta ora? Ha iku disebut dhamir sya'an. Dadi fa innahu ayil wakek fi ma yastaqbil kadza. Wa ayil waqi' fi ma yastaqbilu kada. Lha iku Nabi ngendikane fa'in nah. Nggih clear nggih. Iku jenenge dhamir apa? Sa'an. Pinter-pinter ngono aja ngaji ya pinter. Fa innahu wa satamne kelakuan ayil waqi' iku sayati bakal teka sapa kaum dhisik zaman Nabi sayati. Nah saiki wis kotata. Ojo amen sayati iku sok ben go saiki ora ngono. Sayati iku dhisik didhawuhna sayati. Nah saiki kot ata ya. Fa innahu mongko sak temene kelakuan saiki bakal teka sapa kaum ya qrauna kang maca sapa kaum Al-Qur'ana ing Qur'an tapi yasaluna ingkang padha njaluk sapa kaum annas ing manusa bihi lan Qur'an. Yasaluna khali njaluk sapa kaum annas ing manusa bihi lan Qur'an. Sing beberapa krungu ae repot. Sing penting aja nggo nuduh wong liya nggih do interpretasi ning awake masing-masing. Aja diamtuk ilmu kurbane wong liya, kurbane awakmu dhewe. Wong sok tiap untuk ilmu kok korbane wong apa? Wong liya. Wa yukrahu lan den mukrono Pak ayakul enten ngucap sapa wong ngucap nasi itu ayat akada. Nasi itu lali ingsun ayat akada ing ayat mengkene. Efek cukup banyu ngedal. Kulo niki anjen wingi-wingi setengah loro tapi anjen senenge iki ngaji, hiburane ngaji. Dadi nak mati iku gagah tau ngaji. Sebenarnya takoki mungkar nakir marbuka. Aku guru tauhid takoki marbuka. Dan takoki wa ma kiblatuka kiblatem ndi. Aku puluhan tahun salat. Mosok ora roh. Kena wali iku mungkar nakir jawab ngono iku terharu. Tapi nek kira wali sadui. Niku kula boten guyon dadi Imam Malik gadah kanca wali, tukang mulang tauhid. Wa min karomati Malik. Pas beliau ditakoki marbuka, Imam Malik rawuh, iki mono guru tauhid sapa takoki. Lah niku nggih mboten gawe-gawe, nggih pancen tenan. Mergo nak wali tenan niku ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum iku lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Dadi nek wali tenan iku mesti entuk busyra.
Busra sing ngomong sapa, sing ngendikan sapa? Para malaikat memaklumatkan diri nahnu auliyaukum fil hayatid dunya afil akhirah. Dadi kena wali ketemu Munkar Nakir iku kancaku. Mulai kene ning donya aku wis seneng kowe, mergo kowe sing nerangno bocoran tesku. Kan kula nate parani guru SD, rada kurang ajar guru iki. Guru iki lho Mas rada keras. Gus, tes nasional ora oleh dibuka, gak oleh dibocorno. Padahal tes Munkar Nakir wis dibocorno. Wih, kowe pangeran ra piye-piye. Tes-tesane Munkar Nakir dibocoro kiye-kiye. Sampeyan takokane marbuka wa manabiuka. Iku nyatane ya ora piye-piye. Wah, kowe kok ajaran kok ngono iku piye? Terus akhirnya tak terangno, iku nunjukno agama iku apian. Wong tes kok dibocorno. Wong tes nasional ora oleh dibocorno, iki tes warga neraka dibocorno. Kaya apa apikane pangeran? Dene ki ra iso saking goblok wis dibocor kok. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim atau lebih dikenal sebagai Gus Bah, lahir 29 September 1970, merupakan penceramah yang berasal dari Rembang, Jawa Tengah. Beliau dikenal sebagai salah satu ulama ahli tafsir Al-Qur'an dan merupakan murid dari Kiai Haji Maimun Zubair. Gus Bah merupakan putra dari seorang ulama pakar Al-Quran dan juga pengasuh pondok pesantren Tahfidzul Quran, yaitu Kiai Haji Nur Salim Al-Hafidz dari Narukan, Teragan, Rembang. Kiai Nur Salim merupakan murid dari Kiai Arwani Kudus dan Kiai Abdullah Salam, Kajen, Mergoyoso Pati. Nasabnya bersambung kepada para ulama besar. Bersama Kiai Haji Hamim Zazuli, Gusmi, Gus Bah mulai gerakan Cantiko, jamaah anti koler yang menyelenggarakan kajian Al-Quran secara keliling. Cantiko kemudian berganti nama Manta, Majelis Nawaitu Topo Proto, lalu berubah menjadi Zikrul Ghafilin. Kadang ketiganya disebut bersamaan, Cantiko, Mantap, dan Zikrul Ghafilin. Dari silsilah keluarga ayah, Gus Bah merupakan generasi keempat ulama-ulama ahli Al-Quran. Sedangkan dari silsilah keluarga ibu, Gus Bah menjadi bagian dari keluarga besar ulama Lasem. Dari Bani Mbah Abdul Rahman, Bai Syaiban, atau lebih dikenal dengan Mbah Sambu. Alhamdulillahirrabbilalamin. Telah kita simak bersama kajian Gus Bah, Kiai Haji Ahmad Bahauddin Nur Salim. Semoga dapat bermanfaat dan berkah di dunia sampai akhirat. Demikian yang dapat kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.